Kok iso? Kowe mau ndonga gawe pantun iku bener. Sing ngomong sapa? Ya sing ngomong dalang karo sing ngomong dagelan. Sewu apa enek alim ulama kiai nuturi santrine, "Le, kowe nek ndonga gawe pantun." Eneng apa ora? Nek kowe ndonga gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah piye no? Lah kek gawe ndonga gawe pantun, imam mimpin salat teng masjid apa ora bingung? Kok iso? Pas Allahu Akbar, budal sekolah ngombe es krim, bismillahirrohmanirrohim. Di tengah alas kul a'udzu birobinas iki salat bare jam piro? Oh, aduh. Genalar. Kape ya? Donga kuwi sing biasa wae penonton paham, malaikat nyatet ora bingung. Akan acara warga desa PP insyaallah manggih keselamatan lan bagas waras. Amin Allahumma Amin. Sing duwe penyakit ilang penyakite. Sing duwe lara ilang Lorone. sing duwe utang ilang Utange. sing duwe lara mata ilang. Alah iki. Ora mata. Ojo ilang matane yo PC kok yo. Ndongakno kok malah sak penakmu dhewe. Kula panggih kalih dulur kula Mas. Heeh. Pak Supriyanto kalih kula niku kanca TikTok. CS kali Wis akrab wis kulino nek karo. 2 periode mimpin desa PP. Heeh. Saking akrab aku Yanto tak ning gone Iya rumangsaku goblokmu iki lho. Kok iso rono ki parakmu iki lho piye? Kowe cengah. nyapa to? Kuwi nggon ngonoan. Gak mungkin Pak Supriyanto kaya ngono. Rumangsamu Pak Supriyanto ning kono bertindak negatif. Lah terus apa? Ning kono Pak Supriyanto itu memberikan sosialisasi, Pak. Edukasi. Gerobokan bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga Piai bersih. Gerobokan bersemi hebat. kalau SPD Bojomu saestu Mas Apa kuwi? SPD MMD sarjana pendidikan master sing ngomong sarjana pendidikan register SPD MMD ku apa kuwi? sekolah pedodel mergo metek